Tenan aku kelan gak apa-apa. Ibu iku cangkem iki kok ora sida ngaji aku malah bingung aku. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Sampean awah-awah aku mikir duit 100 sik. Wis kadung Surat apa mau? Tabat. Alhab. Tabbat yada abi lahabin wa tabbat yada abi lahabin wa tabbat yada abi Bu, alhamdulillah aku ora sida kelangan duit 100 maca tabat mubeng kaya obat lemuk. tabbat yada iso tenan ora? Iso tenan ora? piye Rando? Aku lali kok. Mbok bulan balene mulek tobat tabat ae. Tabbat yada Alah lele, alah lele. Kowe kalah karo cah cilik. alah. Cah cilik sing Wis maca tak tabat. omongi mau mula. Maju. Heeh. Sitok wae 100.000. 100.000 maju. Maju. Linggih le. Maju. Wah, linggih sangar saiki. Kowe iso tenan piye? Iso. Wah, ora geter, mantep, banter. Jenengan sapa? Firza. Anake. Asu. Anak sapa? Bapakmu jenenge sapa? Beno. Beno. Beno iki lho anakmu. Kowe ning kene ta ora? Kowe iso maca tabat tenan. Sik anak iso membuka iya apa? Yo dhuwit tak gak sawara kowe ora kodak ngono. Kowe kalah karo cah cilik. Kowe nek iso entuk dhuwit le. Ngono. Tenang. Nyalo. Bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Tabat yada abi lahabin wa tab. Ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Saya selana ronda talhabin wa mra'atuhu ammalatan hatab. Fi jidya belum mim masad. Salah iku. Leres ngoten. Aku dhewe malah ra roh. Kita ajen ngono. Tabat ya Allah. Gua lambe. Kowe milih sing ijo apa milih sing abang? Abang. Abang Bu jalukane Bu. Abang. Abang. Tampane sik. Kowe milih sing ijo, Abang. milih sing ijo. Milih sing ijo ngono. Abang kok ijo? Ijo. Abang. Abang itu nomor 5.000 kok. Abang yo 5.000. Rongeu. Abang yo 5.000. Nek abang iku metune 5.000. Kowe milih sing ijo go. Milih sing ijo. Siapa apa sing ijo? Ijo. Ijo Bu. Alah. Ijo. Walah kere. Wis rene nang. Kowe tak kandhani le anake Beno. Aku wis yakin. Aku mau perkara diglunur-glunuri kok. Kowe bocah cilik mbok prank. Lho jalane sing ijo re, iki kaya ijo karo abang. Dene bayarane lho mok 120. Bayarane 100.000 mbok jaluk 100 gak karek 20.000. Iki dijaluk 12.000 karek 113.000. Iya. Ora apa-apa nggih, Bu. Yes. Aku seneng nek ana bocah. Gak apa-apa ya Le ya, gak apa-apa ya Le ya. Nuwun sewu. Seneng Mbak. ya? Nggih. Nuwun sewu bukane kula nggarap putra-putrine jenengan mboten. Apa niku ben cerdas damel ngaos. Muga-muga dadi anak sing soleh, ilmune bermanfaat, migunani masyarakat nglayur menggah kesaenanipun. Amin. Iki membuktikan bahwasannya anak-anak sini tidak melupakan ajaran agama. Padha karo aku. Lho lah tabat kok obat. Kowe tabat mulek kaya obat nyamuk. Gak apa-apa. Wes, jaluk lagu apa yuk? Oke jaluk. Saya mulai yuk. Mulai. Bojo sitok ora entek kok. Mbak, ngersake lagu napa, Mbak? Sik. Mboten nate nggih pun Mbak Kaji, matur nuwun sampun dipun tenggani nggih Mbak nggih. Oh, Caping Gunung. Caping Gunung niki wau sing masak Mak Lika. Mak Lika. Sambel, Mak. Mak, sambelem jare pedes ngomongnya wong iki, Mak.
Jare asin ya. Tapi sewedep nak kanggoku mak sewedep tenan. Aku mangapai mbah tapi isin. Tutuban wong wedok pirang-pirang. Iya. Pripun? Segone akeh. Diaturi Iki mau nganggo dangdut sik ya. Lek nogleng ana. Iki mau suwunane ibu, tapi iku lagune Iwan Fals. Ibu. Ciklonya tak Halo. Ibu. Nate nggarap ibu versi dangdut lek no. Ibu. Urung tahu. Ya wis nano diganti keramat ya. Mak Lika spesial buat Bunda Lika nggih. Sing lagi ngulek lombok bawang rambang. Bar ngulek terus wisah-isah. Bar wisah-isah ngwadai sego. Ya. Matur suwun. Datang ibu-ibu. Pantai Layur Lomban ya. Pantai Layur khusus kru Krida Carita gratis. Oh, orang mau khusus Krida Carita kagem sedaya pengunjung dinten punika gratis. Awit napa ngepasi sedekah laut. Ngoten. Mujudake rasa syukure masyarakat Layur menika monggo dipun tuweni utawi dipun puruki mrika. Pate Indah Layur mudah-mudahan kedepannya semakin maju. Semakin maju merupakan kekayaan alam semakin saking banyak Layur. Buat Mas Eka sama Mas Akrom sukses selalu untuk pengelola. Ya. Syutingnya apa, Mas? Oh, fokus. Fokus iso maca ora bahasa Indonesia. Fokus. Fokus Production. Terima kasih. Ya diaturi keramat mangke diaturi caping gunung. Ya, ben kepenak. Keramat. Iki nandakno awake dhewe. Lagu suatu nasihat. Kadang masak. Diaturi caping gunung. Caping gunung kok ibu-ibu. Mugi-mugi renak ing penggalih nggih, Bu. Muga-muga dukuh Layur dipun capingi barokah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Langsung digendreng. Caping gunung. Pokoke lagune sing penak-penak. Iya. Nah, wis dinikmati wae. gawe enjoy. Langsung. Bilang, apa dipoto lho, Blang? Dipoto. Ora. Dolanan WA. Nganu ketoke kok nganu Mas. Apa? Apa dilaporno polisi gitu. Oke, langsung capek. Dawane iku lho. Mane kok. Musike mandek ya mandek ngono lho Mas. Iya. Syukur bisa nyawang dunia desa tapi reto dengan ora ilang nggone padha lara suruping surya awak dhewe ora sah kedaro gawe langit surya. Engko bengi diterusno. Ngono. Luwih becik lho. Satria kembar. Wonten iki dados napa? Pangapunten ingkang kakak jroning suka kudu lan Mas Padha. Niki wau wonten iki dados napa kok ngantos napa wonten ing dalam rampak kawula. Lecet Gong. Dalam. Jane aku mau kepengin nderekake Kang Mas Bagus Mukmin tumujono ing Panti Kudus. Wajeng wonten Panti Kudus. Lajeng kersane jenengan. Panjenengan sedaya sampean sanan padha melu. Alah nek ngoten pun dados wajibane sakatrin monggo padha nderekake. Monggo. Ayo.